Ndang iki blon unggahe. Kowe lungguh ngono, ngendang. Lah ngene to. Ora, ayo, ayo. Bantah. Nggih, nggih. Duduk. Eh, Kak, duduk. Ayo. Duduk. Ya niki. Sing don please ayo, Kak. Ayo sik sikile dengkole mboten saged tekuk. Ayo duduk, Eka. Ayo duduk. Kaya nek diajar iki lho, duduk ya duduk, salaman ya salaman, ngono kae lho ya. Rumangane napa kula? Eh, Mbak Suci, ayo ke sini. Ayo. Ayo ditoto sik, mriki ditoto sik. Ayo. Mangsane iki mau dalan iki. Oh, yen bengi iki kowe entuk saweran tenan. Tenan. Wis, agar kowe gelem ngendang ning kene mesti ku bakal entuk saweran. Ayo. Saking pundi? Wis to, menengo wae engko tak jikuke. Kwalik. Tak jikuke nggone dompete wong kowe. Wah, aduh ampun latihan ngeten niku to. Ayo, eh. Lego, sing apik, Demes timpo. Ayo. Ayo Kak. Nggih, nggih. Bocah karo kendange gedhe-gedhange. Iki tak jikowe kendang bom iki ya. Sopo? Lah iki? Iki lho. Ora. Masalah, nyapa mikir mati? Hah? Nyapa? Lho ngene iki lho. Kurang ngene pamane manggil wong ayu iki ya anu anu kancane padha kancane niku lho. Nganggo lagu sing apik. Arek kaplok aku, he? Sesek cangkeme gathok. Mung Pak Bayu mikir oke arek sindane rombongan perebutan nyapa to jane. Enggak, enggak. Kayak tak kembar. Sampean dingi jarene ijen nyapa mangkat. Uli. Sampean. Lah kuwi butuh melu ae. Lah itu lho, anu. Wes ngomong arah kok Mas Petro. Lho mbiyen mboten nderek mergi kuliah wangsulipun siang. Oh iya, bareng aku munggah panggung kok jegrus ning kene. Sing kon sapa coba? Lah nggih enjing wae ngeten anu siang deh ngene. Anu Mak, sepurane yo Mak aku gawakno seragam aku bae melu. Kok melu sempat sapa? Sapa sing kan? Anu inisiatif kula ya, Mbak. Oh iya. Iya, saya inisiatifku dhewe berarti ora kudu napa kok aku. Lah, monggo nek Tegel. Lho. Pak Bayu nek Tegel. Lho ya karo kowe ya Tegel. Eh, sampean dhewe bareng ngapusi aku karo Pak Bayu. Ayo, sampean WA aku ngene. Mak, Mak, kon kon telepon Pak Bayu ngono ya. Emang samu aku ngerti wong Pak Bayu. Nek dek iki nek wong leren serik lho. Mula nek ngerti-ngerti terus WA, Mas mangebel Mbak Ci. Kok ngono kok ana bel aku ganti ya. Ora lho, logikamu lho wong duwe nomere kon bel-belan iki nyapa. Nek menika lagunipun pamundutan saking sinten? Podang kuning. Wah, podang kuning lalu kok buka asmara malah. Yo gara-gara kowe kuwi kok. Ayo kendange coba sik. Ayo. Kendange coba. Tung tung tung. Coba ya. Kurang bater. Nah. Eh, wis. Delang tak kuntak kuntak kuntak. Ayo. Wah. Bocah iki sik. Yo. Urung. Walah lah, kitekan ini nih Pak Bayu. Kitekan. Kuwi kitek po candeng. Kitekan abang iki. Kuwi kitekan po candeng kan dirimu. Eh, sikilmu mau kitek ora? Sikilmu eh. Kitek ora. Anu, sikile sik masa pengecoran. Ci. Nggih. Ci, kuwi le lipstik kan kabangan kaya mangan bayi. Ya ya ya, podang kuning irama seger seragenan dangdut sing ngendang. Nah, iki. Mbak Eka, kelenteng mungil. Ayo, kublak kuntak, kublak kuntak. Ndrentang tak ndrentang tudet. Ayo ngono sik. Eh. Ora joget. Sing ndangi kowe ora joget iki. Kenceng dibukani. Ayo. Ayo, dah. Nah. Udah ya angel menyekel nyelah game. Yo, kublak kuntak, kublak kuntak. Wah, sulan meneh bocah iki. Men kok jerdi kalungke selehke, kalungke selehke. Yo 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 yo. Coba, coba, coba. Ya, wah, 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 tukang sone gawat nih. Kak, eh kak, kak. Eh, sing bedoknya lah randuwe pacar, awakmu ya randuwe mbok wes pacaran wong loro. Apa jadi apa ini? Sek, sek, mikir ganti guna ke Pak Dimarwoto. Anu. Pak Dimarwoto. Naso Pak Parwoto. Naso. Tak kira Pak Parwoto. Ah, wis, ayo ayo. Pik tenan. Bumi gonjang ganjang. Hei. Malah rulok yo. Yo cep. Yo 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 Kak, podang kuning dening Nduk Eka. Monggo. Hey.
iki wangian yen si pondang andutut ati kepengan ora mendu atiku sang saya dadak sopranani sotika sulute bendo kaluyuran anggole iseng tak kaya mokong ora kroso esok awal nanti bengi apa? Napa? Yen mangga punten. Butuh pijet apa piye? Tanganku arep cepot. Ora apa-apa. Kowe ora sak dicopot wis kono wae. Gawa terus. Kayak sapi arep didol nyambut. Lah ngopo to? Iya. Wah, kene-kene iki. Sik gelungane copot. Wah, muni glideng malah. Wis iki seneng aku rai. Wis iso di. Kok seto ka jompek wae to? Aneh nyopet mau ditekek dulu nih. Iki orang nyopet mau pindah ngirsa. Wah ngelmen gue ini kan gue sirai sih dicopet ye. Wah ditalipati. Ya makasih ya dek kan. Makasih ya dek. Emang tali ini Pak Uji di kolong ini. Tali sepatu ini Pak Uji. Ya semoga-moga. Gue tadi seniwati sing unggul. Weh aja ngubah-ngubah style-stylemu wis ngene weh, kutruk ya. Nggih. Nggih. Matur nuwun.